Oke bro-bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Momo Wahyu. Jangan lupa di subscribe, like, komen dan juga share bro-bro ya. Iki aku arep dolinan permainan zaman dahulu bro ya. Awakmu pernah dolinan kok ngene iki? Ikuti terus bro. Iki lho, iki enek godhong. Iki enek godhong bro. Iya. Nah, iki enek godhong iki. Nah, wis tak main iki lho bolo ya. Ikuti terus bolo. Biar gawe apik iki. Nah, iki bolo godhong iki. Ayo, bedaan permainan apa bolo? Bedaan permainan apa? Nah, bedaan permainan apa iki? Iki permainan zaman dahulu bolo. Nah, awakmu tahu dolanan ngene iki, berarti masa kecilmu is bahagia banget, asli bahagia. Iki dolanan nalikane urung enek HP bro. Dolanan nalika urung enek HP iki niki jaman biyen. Disuwai sik iki. Jajal nek awakmu tahu dolanan ngene iki, anakmu wis pira bro? Coba komeno, anakmu wis pira? Wis keluarga burung? Permainan jadul ini. Permainan jadul. Nah, ini sarap mulai itu loh, sarap mulai. Nah, guys, sarap mulai itu loh. Nah, ini caranya ini gitu loh. Lap, ya loh. Kayak gawe kloso ngono itu loh. Nah, kayak gawe kloso ngono kae. Nah, kira-kira tahu pora bro? Ayo komen di bawah bro. Kira-kira tahu pora permainan kayak ini? Zamanku biyen dolananku ngene iki bro. Nalikane urung enek HP iki dolananku ngene iki. Nah, iki to. Nah, iki ram-ram ngene iki bro. Iku hasilnya jan nyeni iku, hasilnya nyeni. Sik kliwatan bro, kliwatan stok bro. Kliwatan stok bro. Nah, hasilnya nyeni iku. Tahu ora dolingan iki. Nah, iki samene bro, iki kegawan. Dua lho. Siapa yang pernah mainan kayak gini bro? Berarti masa kecilmu bahagia banget ini. Masa kecilmu bahagia banget gak tahu jalanan yang lain. Jos pokoknya. Gitu. Dolinan jadul. Nalikane urung enek HP wis ngene iki bro, biyen dolinane. Dolane wong kawak awu. Iki nek nggonmu dolinan apa bro? Coba komen-komen ya bro. Ben semangat gawe video bro. Coba komen-komen.
Nek nggonmu jenenge dulinan apa? Coba komen-komen, Bro. Nah, jos ora bro. Karya anak bangsa gitu. Karya anak bangsa. Lungas meh dadi bro iki. Coba komen-komen bro. Saiki umurmu wis piro bro? Wis rabi porong? Anakmu piro? Nek tau dolanan kaya ngene iki yo. Coba komen di bawah bro. Ngene iki rumangsaku biyen wis seneng bro dolanan iki. Rumangsaku wis seneng. Jan mening bro, jan mening. Jan mening jan. Loh. Cah saiki rong enak sing ngerti bro iki. Permainan jaman biyen iki. Cah saiki gak enak sing ngerti. Cah saiki urung enak sing ngerti, dolanane kudu HP kabeh. Hasilnya bro, yo lho. Terus dhewe to hasilnya. Ngene iki rumangsa aku biyen wis seneng banget bro. Hasilnya ngene iki bro. Loh. Nggawe kloso tapi saka godhong bro. Nggawe kloso tapi saka godhong. Ngenam kloso ngene iki. Terus tinggo pasar-pasaran. Zaman biyen iki ngono kuwi, tinggo pasar-pasaran. Nah. Roto hasilnya bro. Aku sing gawe kloso. Roto. Iku tau pakar pancen tak. Nah. Jos iki. Dolinan jaman biyen bro. Oke bolo-bolo, ojo lali di-share, like, komen dan juga subscribe ya nang akune Momo Wahyu Bolo. Terima kasih yang sudah menonton, semoga dimurahkan rezekinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.